Eksekutor Dining Heri Cahjono. Panjebar semangat nomor 26. Atur pangering Heri Cahjono lair ing Medion tanggal 5 Februari 1954 ing Jugading Sastra Indonesia. Bisa diarani pangarang marginal ambyur ing jagat kapanulisan wiwit taun 1978 kanthi ngasilake novel Selamat Tinggal Duka. Kupacak ing majalah Gadis dicetok dadi buku, banjur diangkat menyang film. Ing taun 1979 lagi wiwit mula cerpen, puisi lan lagu pop serta nyumbi dadi wartawan ing antarane cerpen-cerpen sing wis ditulis. Sawetara cerpene nduweni bobot literer kang kuwet. Cerpene sing dijadwalake ya kuwi Panumpang Kang Aneh, Sawijining Wektu ing Kantor Polisi, lan Eksekutor nduweni warna dasar kang cetha suntral. Perih nanging satiris najan manghoho. Enggo seprene Heri Cahjono luwih jamah diarani minangka pangarang populer sangertiku. Durung ana siji-sijia kritikus kang nggolongake pangarang iki minangka pangarang sastra. Yo merga kalayak anti mula banjur daharani pangarang marginal. Wis ping 7 iki tamu kakungku kuwi teka mertamu. Karep-karepe teka ing wayah wengi. Terus mlebu ngono bae menyang kamar kerjane Pak Jeksa. Kala-kala uga teka ing wayah esuk nalika Pak Jeksa ngantuk. Teh ngerapake budal kantoran. Nanging mung ping pindho tamu kuwi teka ing wayah esuk kuwi bae mung sedelok. Mung uncal esem lan banjur lunga tanpa aruh-aruh. Beda yen dheweke teka bengi, bakal akeh-akeh cature. Kaya ing bengi iki, ya gene panjenengan katon sedih banget, kudune panjenengan malah seneng nampa tekaku iki. Wong aku ora duwe sedya ala. Aku teka nggawa karep becik minangka mitra, tepungan utawa malah sedulur. Merga aku wis panjenengan luwari saka sengsarane urip. Aku wis ora kaya kewan maneh sing dikurung, sing dirantai hawa nafsu lan kebebasan sing tak duweni kuwi. Merga panjenengan, mulane aku angrasa perlu asting dolan lan ngaturaken panuwun marang panjenengan. Celatune tamu kuwi karo mesem grapyak brengos ing dhuwur lambene, bentuk plengkungan manis koyok-koyok dadi pratandha yen esem lan sikape sing sumanak kuwi temen-temen muncul saka telenge ngati. Pak Jeksa mung mungkulake pasur yene sing katon tuwa lan sayah kaya ing bengi-bengi kalane tamu kuwi teka. Pak Jeksa ora nate wangsulan, rasa lingsem campur keduwung kaworan sedih serta akeh maneh rasa pangrasa sing liyane wis ndadekake Pak Jeksa ora kuwagang angucap awet sejatine cukup nyenengake jagongan karo tamu kuwi. Saumpama tamu kuwi dudu Kusna Usin wae, wong kepidana mati sing wis dieksekusi 12 dina kepungkur. Tekane ing bengi kapisan pancen nyebabake Pak Jeksa kamiweden. Pak Jeksa nduga yen roe Kusna Usin wae kuwi arep nekak dheweke. Minangka balas dendam saking kewajibane, Pak Jeksa ngatungake jempolan driji cak kloron sing ora tandani marang klebating padange komandange regu tembak. Banjur grendel bedil ditarik lan bledose bedil kang muni bareng mungkase uripe Kusna Usin wae. Nanging nyatane rasa wedi lan pangirane Pak Jeksa satu tanpa dasar. Kusna Usin wae malah teka kanthi grapyak serta ngucapake panuwun lan kebak ing esem sumeh binareng karo plengkunge brengose. Ya merga kuwi ing tekane Kusna Usin wae sateruse rasa wedine Pak Jeksa malih rasa lingsem isin kacampuran sedih. Pak Jeksa, yogane panjenengan tansah katon sungkawa. Pitakone Kusna Usin wae mecah suasana sepi. Utawa mbok menawa panjenengan rumangsa tanggung jawab amit saking palu kagungan pangalian kemrungsung tiku. Sejatine panjenengan ora perlu ngono kuwi. Panjenengan rak mung ngayahi kewajiban sing dipasrahake marang panjenengan. Dadi mung minangka sarana bae. Nanging kalamangsane jejobahan sing kudu diayahi petu os pancen cengkah karo badine.
kuwi aku ngerti banget, mulane panjenengan ora perlu rikuh yen aku mara sonjo mrene. Aku ora bakal nduduh maneh wektu sing wis kelewat. Aku ora seneng ngeling-eling waktu sing wis mungkur. Sing kebeneran alap banget kuwi lan panjenengan kudune uga nalat aku. Ora perlu ngeling-eling dina kawure. Apa maneh ngenani eksekusi yen mbok menawa banget nabet ing jiwa lan pribadi panjenengan. Kuwi kabeh rak mung bakal gawe goreh bae ta. Pak Jeksa alon-alon dengengek katon ing pandulune paraupane tamune sing semanak. Kebak ing rasa paseduluran lan brengose tamune kuwi melengkung nambahi grabyak. Pak Jeksa kepengin takon marang tamune apa ing alam kono para arwah ora diprayogakake nyukur brengose nganti klimis, nanging pitakonan kuwi ora sida kawektu. Pak Jeksa rumangsa kisinan yen mengkono wake panggaraita menawa dheweke sengaja nyanggokake arahing pirembugan, mula dheweke meneng bae kaya ing bengi sing kliwat mung saiki. Pak Jeksa wani ndulur praupane Kusna Usin Wail sing grabyak lan rumah dulur kuwi. Aku ngerti penggalih panjenengan pancen ngayahi sawah hening pakaryan kuwi yen cengkah karo batin bakal njalari beban mental ing dina mburi. Aku yen yo kaya panjenengan, aku ing sawise nglakoni kadurjanan tansah diubrasa luput. Aku banjur rumangsa kelangan jiwa kamunusaanku lan kuwi njalari aku sengsara. Kusna Usin Wail ngulu itu. Nanging bejo banget panjenengan wi kersa paring biyantu ngluwari aku saka panandang mau. Pak Jeksa ngremekake mripate dheweke ora kuwawa ndulu mripate tamune sing grabyak kuwi. Mbah kepriye dheweke rumangsa isin kisinan lan mestine kurang pantes dheweke nampa pangalembono lan panuwun kuwi. Nanging kalungguhan panjenengan beda karo posisiku mbiyen. Aku mbiyen mateni wong merga krendaning nepsu durjana. Dene panjenengan mung ngayahi tugas ngijeksana ni kewajiban. Lan maneh panjenengan rak ora rumangsa kelangan jiwa kamonungan panjenengan. Pitakone Kusna Usin Wail sareh. Pak Jeksa ngelekake mripate kanthi gumun. Dene ya roe penjahat dudeng bisa cafuran kaya mangkono. Mbok menawa dheweke wis antuk kesempatan sinan kawiksanaan ing alam kono, mikir mangkono. Pak Jeksa bali tumungkul dumadakan gumawang malikane eksekusi dileksanake sumungging kanthi cetha. Rikala dheweke ngatungake jempolan tangane sakyoron kumlebate padang lan yogane panjenengan katon sedih hanget utawa panjenengan ra percaya marang gunemku. Mbok menawa panjenengan perlu rekonstruksi laku ning eksekusi kae, amrih panjenengan yakin yen panjenengan ora kagungan dosa, yo sajake rekonstruksi kuwi pancen perlu dileksanake. Kaya dene aku mbiyen tansah diperintah nindakake rekonstruksi kadurjanan sing wis dilakoni amrih. Aku pribadi apa dene wong liya yakin menawa aku iki pancen luput lan patut dihukum pati. Yo becike eksekusi kae direkonstruksi. Panjenengan rak setuju ta? Kusna Usin Wail usul kanthi swara renyah alon-alon. Pak Jeksa ndengengek wong loro kuwi pandeng-pandengan lan Pak Jeksa kaya kena said. Legenging kursi empuk sing dilungguhi. Monggo Pak, monggo kita rekonstruksi lakuning hukuman mati ing wengi iki uga. Sebab kula direkonstruksi mahanani saya becik mungguing panjenengan, monggo budal ing bengi iki uga. Pak Jeksa kaya disihir, rendhek asu digitik dheweke ngranggeh pakaian dinase lan banjur dienggo sateruse tanpa pamit marang garwana. Pak Jeksa nuruti pangajake Kusna Usin Wail. Wong loro budal nrabas temboke omah ngono bae menyang pinggiran kutha, papan sing biyen kuno Usin Wail dieksekusi. Cadawane nglakun rabas bengi sing peteng lan adem. Ora pisan-pisan Pak Jeksa celatu sawetara Kusna Usin Wail panggah bae guneman rocos koyok-koyok katujokake marang awake dhewe. Mataun-taun aku ngantu-ngantu pesti kapan bakal bisa ngadep Gusti Allah saperlu ndadake dosa-dosaku. Lan lagi 12 dina kepungkur aku anruk wektu kang gumantuk. Nalika panjenengan maringi kabar kang gumantuk kuwi, sakawit aku wedi-wedi banget. Mbah kepriye aku dadi jereh ngadepi papesti sing wis suwe dakenteni kuwi. Nanging bab kuwi ora suwe dak jarke nguasani jiwaku.
pasti mono ya pesti. Senadyan ala dikayangga, ananging tetep luwih becik batin bang sing durung mesti. Mulane meneng-menengan aku rumangsa begja dene wis oleh pesti mau. Dek pikir aku pancen kudu ndadake sakehing dosaku. Bulan sairis temangsang sepi ing langit, wong loro terus wae mlaku rabas petengan tur adem. Sak banjure Pak Jeksa ngrasa ditinggal ijen. Jroning peteng, jroning sepi, sakupinge ora-ora mbo pinggiran. Kutha sing biyen Kusnosen Wail dibedhil nganti mati ing panggonan kuwi. Regu tembak sing gonggine ganep 12 lan komandane siji wis ngenteni cokok saka kayu sing biyen kanggo bondo kusin wae. Katon kaya salib kang kotong. Bulan sairis mantulake sunare sing jangga. Biyak petenging wengi Pak Jeksa ngadeg ing papane sing biyen. Dheweke ngerti sawehening wong saka regu tembak kuwi nyelekake bedhil banjur mlaku tumuju cagak. Ngadeg lan kaya disihir, Pak Jeksa ngatungake jempolane tangane sak loron. Pedange komandan regu tembak kumlebet lan bedhil 11 mbledos bareng. Wong kuwi lemes ambruk karepe dhewe. Wong siji sisane regu tembak kuwi nyelekake bedhil lan mlaku menyang cagak. Pak Jeksa ngangkat jempolane tangane sak lorone pedange komandane kumlebet. Banjur kanthi jangkah kang tatak komandane sing mau ngayunake pedang njupuk bedhil lan gawil grendele. Dor mung kari wong loro saiki. Pak Jeksa lan komandan kuwi lan komandan kuwa nyeselake pedange banjur mlaku tumuju cagak. Ngadeg ing kono kaya disihir, Pak Jeksa ngangkat jempolane tangane sak roton. Sak banjure Pak Jeksa njupuk pedang sing gumpletak ing lemah banjur diayunake saterusé Pak Jeksa njupuk bedhil lan gawil grendele. Der. Komandan mau ambruk tanpa daya, dadane bolong. Sepi, Pak Jeksa nyelekake bedhil kuwi lan mlaku menyang cagak. Ngadeg ing kono suwe kijenan lan sepi, dheweke ora nyipati. Jempolan tangan loro diangkat senajan mang jempol kethek ora ana kumlebating pedang. Apa meneh bledose bedhil Pak Jeksa ngono. Bulan sairia koyok plengkunge bare ngose. Kusnosen wae sing grapyak. Pak Jeksa mlaku menyang papan sing padatan kanggo nggantungake jempol. Dheweke ngadeg nyawang cagak saka sing suwung banjur jempolane tangane sak loron diangkat. Banjur pedange dijepuk lan diayunake banjur agage dheweke mlayu menyang cagak. Ngadeg nanging ora keprungu swaraning bedhil mbledos. Pak Jeksa ngungu. Pak Jeksa ngembalake tumindake sakawit ngangkat jempolaning tangane sak loron. Banjur ngayunake pedang sateruse gegancangane mlayu menyang cagak. Nanging ora ana bedhil sing mbledos. Dibaleni maneh tumindak kang mangkono mau bola-bali. Marem bah rombah kringete gumobyos ing saranduning awake. Kanthi lungkrah Pak Jeksa ngangkat maneh jempolaning tangane sak loro lan banjur ngayunake pedang sateruse. Bedhile dijupuk lan larasing bedhil diarahake temuju jantunge dhewe. Meh bae nanging dumadakan bae Pak Jeksa angluh Genea kudu aku dhewe sing bedhil awakku. Genea dudu wong liya. Mangkono pitakonan sing gumandang jroning atine. Lan isih akeh maneh pitakonan liyane sing dumadakan ngruduk saka saweraning arah. Umpama aku sing bedhil awakku dhewe, tenis sapa sing bakal ndandangi patiku? Kamangku aku wis ndandangi patine Kusnosen Wail. Kamangka aku kepengin enggal marak ing pongo yunaning pangeran. Kanggo ndadak tumindak kula yen aku bedhil awakku dhewe, wis mesti aku ya kudu ndadangi pokalku dhewe. Saya abot dosaku, samestine ra ana wong liya sing kudu gelem ndandangi patiku. Seenggak aku ora kabotan tanggung jawab. Pak Jeksa ngadeg cendeng ing cagak kuwi ijen karo nggatekake jempolaning tangane sak lorone sing kena sunare rembulan. Sepi banjur ana tangis sesenggrukan. Lirih ngeres-ngeres Pak Jeksa nangis kijenan. Rampung. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya. Kakirangan salah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.